Bawaduna. Bapa ing Sukalima. Oh, kula wonten maring adawuh, Nger. Kula wonten maring adawuh. Hati pundi? Jebul pinanggihipun Prabu Bel Kedhuel Beh Wangkot. Mboten purun manunggal kalian para sata Kurawa mboten purun manunggal kaliyan Negaring Astina. Panjing nggih Radyawrat jernyatanipun Prabu Bel Kedhuel Beh sajaipun wonten kaliyan panguwaos Negaring Astina. Malah sajaipun ngina dhateng Paduka anak Prabu Astina. Sinengga Paduka menika namung nglenggahi klasa gumelar. Panjenengan menika dados nalindra ingkang ngampil negarinipun para Pandhawa. Oh, radi panas manah kula nggih, radi panas. Ing atasipun namung derajatipun Prabu Bel Kedhuel Beh nalindra alit kemawon. Lah kok wonten munasika dhateng kalih Paduka. Srana aturipun ingkang sajaipun ngiyas dhateng Paduka anak Prabu Astina. Dursasana, wonten dawuh Koko Prabu. Kartomarma para wadyabala Kurawa ketapke aja mbaka siji karo padha mlaku. Yen perlu bebarengan negara ngloji tengara dirata karo lemah Prabu Bel Kedhuel Beh aturna marang panjenenganing Sun Bandan ya kena modar ya ora apa-apa. Inggih ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkat to dina iki. Kanca mangkat, ayo gepuk perang negara ing loji tengara. Monggo Kakang Mas dherekaken. Kaya ndha menthang kaya gendhewa. Sowe takon karo aku Patih Ngloji Tengara, Patih Bayu Kinara, dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kadang nata ing Astina, kadang ing Sinun Prabu Duryudana, kadang tarunane peranganing para sata Kurawa, aku Raden Kartomarma. Ora mbok gulungi genderamu, mbok gongkoki gamanmu aja takon dosa. Nadan namung sak yuping payung jembar rupaing negara ing Loji Tengara ora bakal aku mundur nandhingi wong Astina. Wah, keparat kaya ngregem jimat kaya wani nglat wesi abang. Ora gelem ngaturake bandaning Prabu Bel Kedhuel Beh ana ngarepane Kartomarma. Loji Tengara lak bumi angus mura maju jangkah. Langka ana dhisik bathanging Patih Bayu Kinara. Wah, tinjung akhirat nyawamu parat.
padha lupane. Rasa pukul. Ayo, apa aku sing tekan ning pati? Lemuk jajamu Dibano. Bubar mawut mboten kanten-kantenan man. Wadyabala saking loji tengara. Nyatanipun nadyan namung negari alit ning digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kosek ta. Kowe iki dulure anak Prabu Ngastina, adine lanang. Kurawa ki wis kondhang tekan ngendi papan. Terusane iki saiki nek mungsuh wong loji tengara kok kalah, aku tak takon karo kowe jane Kurawa ki menange mungsuh sapa? Wis coba gagasen. Mungsuh anak Pandhawa kalah. Urung mungsuh Pandhawane ora iso bakal kinukup. Wis to, pemungsuh Petruk kowe kalah. Saiki mungsuh wong ngloji tengara sing notabene paman iku nek ngendika sing ming negara cilik kok nganti bubar ora karo-karan ki jane aku tak takon Kurawa ki menange lho sapa. Kula sumanggaken nadyan kathah pandangunipun paman ning nyatanipun kula kawon. Kula sumanggaken Patih Bayu Kinara peng-pengan digdaya tangane atose Rajamak, awake atose Rajamak. Napa sing ndikek Raden Kartomarmo leres man. Kula wis njajal dhewe. Patih Bayu Kinara menika mboten iso disangga enteng. Sepisan kula ngantem dheweke tiba ning dungkap angka 2 dheweke ngajar kula. Ora jane kowe iki anak pendhita apa anak apa ta? Bapakmu nglelengi Rajamak kok anake blas ora pecus apa-apa. Kula sumanggaken badhe dipun dukani nderek ning nyatane kabeh kawon kalih tiang-tiang loji tengara. Asli man. Asli ngopo? Napa sing diomongke Mas Kalto? Kalih Mas Sacatama niku les. Kula mbuktekke dhewe, kula mboten ketemu Patih Bayu Kinara ning ketemu wong Lada Petuk. Ketoke candangane apik ning cuwalane gedene Rajamak, lupane meh padha kula ning lemu mlika. Oh. Kalah kowe. Pengetenipun kawon. Nek cara aku mbok jajal nggawa gaman. Kartomarma pun nggawa gaman. Gamane Kartomarma tombak. Patih Bayu Kinara nggawa gada tombak dicendhal tel munggah kepluk laine bles. Kartomarma glecak. Bayangan kula man. Heeh. Nek kula nggawa tombak mlika nggawa gada. Tombak kula disendhal munggah terus gadane mlika tiba teng lai kula bles. Napa mboten mundul dadak nggawa ambulan. Sing dilebokke ambulan cengkune. Anu kula. Mbok empun to, Man, mboten cah werna-werna. Tul kalau meneh sampeyan niku ngojok-ojoki Kulawa kon gelut, ngojok-ojoki Kulawa kon pelang niku jane sampeyan niku ngerti tuane apa ora ngenggoni le tuwa. Wong tuwa kok senengane, ayo. Pelang nek perlu tumpah darah. Lho niku sampeyan niku nganggo utek kok ora le omong. Senengane kok ngloji tengala pun tentrem. Ngloji tengala pun tentrem. Ngastina nggih pun tentrem mulacah sampeyan niku gawe cuwala sing tengane ngicuk-icuk kana nglicipi calang papak. Mbok eling sampeyan niku wis tuwa, mung kali modale kok dadak cangkeme elek. Aku ki ngandani karo kula mboten butuh dikandani. Kula mboten butuh dikandani. Ngoten. Sampeyan niku ora ngelingi kok, Man. Wis lambene elek senengane. Ayo, Jo. Ayo dadi celbu, ayo dadi ketapke wadyabala. Kaya nganggo mikil. Sampeyan mung kali omong, apa sampeyan iki jajal maju pelang musuh Bayu Kinara, wani ora? Wani ora?
ora klembak-klembi. Kula wae wis maju pelang wis nglekoso, sampeyan kon ora tau maju meng ngomongan tok, nek didepi mik. Omongane glelenge lah jamak-jamak. Sing nglekoso wong cilik. Kepluk watu modal. Lumangsaku kok ora lelen-lelen sampeyan iki lumangsa. Gawe kapitunan cengit kula karo sampeyan iki. Upama kula niku wani karo ta jejeki cangkem. Muni wangsulan cut bandem watu cengit. Rumangsaku kok. Muni piye? Aku ora ngrasani kowe kok. Ning sampeyan ngomong padha karo sampeyan wani nyentulani lembuke Dulmagati. Paham ora? Kula wani ku jane nek ora krungu cuwala sampeyan ora bakal kanane kaya ngene. Mergo krungu cuwala sampeyan. Yuk modal kowe. Gemes aku tak ajal-ajal. Wong tuwa kok ngobak-obak katentreman negara. Tak penake dhewe. Cengkuni gak lelen-lelen. Gedhoamu sing kaya ngono. Lumangsaku. Sapa sing durung maju? Kowe lah, metu akon maju meneh. Aku ora akon kowe. Aku akon liyane. Sapa sing kira-kira durung maju? Wait! Matak. Citraksi. Ki man. Maju perang. Wong Raji Tengara. Wani ngundurke wong Ngastina. Susumuk nyanyawane nyidam terwelu. Terbelo. Ora minggat saka negara Raji Tengara. Kelakon tak untapke nyawane. Wong Raji Tengara. Nek nantang ki mbok ketok kene men wong kono ya sing tok tantang ya weruh. Nah, ngono. Kok nggawa sendok? Bubar madang ya, Man. Balekke sik sendoke. Goleki bakule. Nah, capeng. Tak kendangi. Ndang, tanggen tak. Wes sumbar. Amos. Suramrata Jayamrata. Imbang yen padha-padha wong Raji Tengara wani mbubrake sesata Kurawa. Apa wis atos balunge wulet kulite. Ketemu Citraksi lakon tak ajar tak bondo tanganmu tak kring. Krincong. Sikilmu tak tumblang tak. Malah ngendang. Lebokke. Lokalisasi. Pakunjaran. Mati kabeh dereng aku man. Wah, edan. Sapa iki? Patih Ngloji Tengara. Bayu Kinara. Wajikur. Karaku isih sedulur kowe Bayu Gita Gati. Udu. Bayu Kinara. Wah, Bayu Kinara. Bayu Kinara apa Patih Ngloji Tengara? Dasar keponcak. Ayo, endi Prabu Bebel Gedhuel Beh. Kok tekan ning ngarepku tak tugele kula tak bontone tangane. Tak krincunge sikile. Langkai kuandaku. Kelakon modar dening aku. Ditonton man. Sapa iki? Prabu Somadenta. Kowe anggotane Prabu Gedhuel Beh. Dasar Puranyata. Mundur ora? Ora bakal mundur. Kelakon tinjung akad iki Senopati Ngastina Raden
Citraksi. Sumpeli tunggak cangkemmu. Wajikur. Cangkem arep disumpeli tunggak. Kok ngani karo aku sasatison joro langit. Mati. Oh, motor. Man, ditonton man, ditonton. Koclok. Kenter. Iya wae. Raden Citraji. Ayo, kowe rombongane Prabu Bebel Kedhuel weh. Iya. Ora mikir tinjung akhirat nyawamu. Man, ditontonan. Wah. Wajikur. Cewek. Sapa wae? Nanda Sulastri. Sekondringo. Yo dasar Fornyot. Bojoku perjurit. Nek nganti perjurit ngeloji tengara mawut. Aku sing ora nremake. Kelakon tinjung akhirat nyawamu. Wong maju perang ki mundur umume sambat kok kowe kok kaya cengengesan. Wong bejo. Kowe bengak-bengok man ditonton man. Mergo menang. Oh. Bayu Kinara kula antem dadane nggletak. Kula runcalke bablas. Weh. Tumenggung. Dor. Somodenta. Somodenta kula ajar bablas. Weh, menang pindho. Menang banjir. Sing ping 3. Hahaha, dasmu ki. Durung dagal kok wis. Setrumen cenele. Sapa e? Citraksa. Romansane kula nek maju senenge raja-rajaman. Heeh. Terus Wonge rada petuk. Omong rapate jelas. Omong karo guyu. Tur ngeces kabeh. Oh. Tetep kira-kira prajurit ngeloji tengara. Kula ajar, Man. Ha iya. Kula tendang. Sing terakhir sing maju wedok. Oh, wedok. Wedok bebojon prajurit. Kula takoni jeneng sapa? Nanda Sulastri. Sesampean tembung? Ora. Nyak. Wong ora kok anyak ora. Kayane kok mbalek kula muni Nanda Sulastri iki sesampean lek guyune kaya tenanan. Lagi pisan iki ngerti asmane.
Wong ilmuwan. Kula antem dereng nganti kula antem kula didudugang rai kula. Dies. Prepet. Terus glecak. Oh. Bareng-bareng niku kula diajar sayange bar niku terus digejlek rai kula diet ngonten kula iso jenggelek. Niki diplotroke. Oh. Papaske cangkem kula. Maune nggih nanggrok untu. Nek barang kula lirik medhun ngoten lha iki. Terus kula akep. Oh. Rada sauntara, Man. Ndak selak wonten sing ngerti lha kula nyedot sak ayang iku. Nyut. Bareng wis entek niku sing siji ajeng kula nganuhi ra entuk. Oh. Muni ngaten iki. Muni piye? As ora kena iki nggo ngengehi sengkuni. Ngoten niku. Tenane. Ya yakin, Man. Muni ngoten niku. Nggo ngenehi patih sing muni mesake wong tuwa kok ketoke ngelak. Isih ora wonge. Saya teng rika mbegok. Nek ora tak plipir. Rumangsaku kok kaya menarik. Aku ki wis tuwa ya. Soe. Ayahku sing jeneng Patih Sengkuni. Patih Sengkuni. Patih Sengkuni. Situ Nanda Sulastri. jarene ming jarene lho. Ming genahke. Mbok menawa. Mau ditraksi mbok. Arep ngomong isin lah. Mboten saya izin. Terus terang terus Philip. Mau ditraksi mbok empongi. Hei, dintek. Sijine dintek. Entek mungsuh ditraksi. Entek. Jarene lho. Ditraksi omong karo aku ki. Mboten saya izin. Aku ki wis tuwa soalé kan. Arep ngomong ki ragu-ragu. Jarene sing kuwi ki wau. Sekali. Ditraksi apa? Ditraksi iki jarene ngene. Iki ngengeng seku. Gengengai sengku. Apakah benar? Apa bener ngono? Iki. Nek ra ngemplok kata flam. Ndak serenut. Dadine heeh. Kowe dake sing iki. Jarene ditraksi. Nek heeh ya bejaku. Nek ora ya wis. Aku mung genahke. Ya memang kok nek meledak. Lah nyemelangi to. Nyopen kabeh. Lah rak ngono nyopen kabeh. Kaya seger raine, seger ndasmu.
amin. Cah nek senengane apus-apus iki arep Ramadan. Ku nek kowe apus-apus karo wong tuwa cemplung neraka. Lah, apus-apus napa, Man? Apus-apus napa? Kowe mau ngomong piye? Kowe mau ngomong piye? Kula omong nek siji dienggo sengkuni. Tak takoke. Ora. Loh. Memasak. Adane tilik ana. Jero kemben ki dikai tas kresek. Dadi dirapeti tenan. Dadi ora nggo aku. Jarene nggo anake. Ah, sampean wong tuwa ya cerongoh. Diapusi ya gelem. Wah, kemonjol, wis ben. Asli ya ben. Ora arep pengen. Diapusi dur. Nun. Maju oleh. Ora ketang saubengan rengubengan maju. Wah, nggih. Nggih, nek kira-kira kula kalah kula mbak mundur mawon, Man. Mboten ajeng maju. Lah pi arep maju apa ora? Oh, ati kula kok mangu-mangu, Man. Sajae nadyan Kurawa akeh ning tinemune wong Loji Tengara ya ora iso disangga endrek. Kula semanggaken, Man. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi nggih? Paman kados pundi? Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Salang tunjang rebut dujung. Pados papan pendelikan kula semanggaken. Kentos malu gembol monyor-monyor duk neng cungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Gugu karepe dhewe. Nias karo wong Astina ngilani dadane wong Astina ngger. Panjenengan sampun ngantos mumrembihaken asta jangkaken suku. Tiyang Loji Tengara menawi mboten dipun kapokaken badhe tuman. Oh, Prabu Bel kedue beh kuat nadahi Kyai Cundamane. Aku meguru karo kowe bareng. Oh, iki ora pangling kaya Prabu Bel kedue beh. Ngengaklah ana ing pabaratan. Ayo, Ndipate Bayu Kinara lan Wadya Balamu kabeh ora lebur tumpur tanpa dadi saka panguwasaning Kyai Cundamane. Aku meguru karo kowe 20 taun Prabu Bel kedue beh. Nun sewu penemban. Nek patih kula, Patih Bayu Kinara lan kabeh para wadyabala kula kinten mboten ajeng monggo pulya nek mengsah Kyai Cundamane. Panjenengan ngligo Kyai Cundamane kinarya nglebur negaring Loji Tengara. Kula kinten mboten namung telung kedheping paningal. Mesti badhe lebur tumpur tanpa dadi. Nuwun sewu. Napa niki wis wateking para Brahmana? Napa niku wis watake pendhita? Ngoten. Sampeyan niku Brahmana lho, Mbah. Brahmana niku watake tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra, ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan. Sampeyan niku Brahmana ketune putih serbane putih kok dienggo ngobak-obak katentreman, dienggo ngicuk-icuk karo wong sing ora ngerti lor kidul wetan kulon, mangsorohke teng pabaratan dienggo kepentingan pribadi sampeyan. Niku jenenge sampeyan Brahmana sing ora ngenggoni serban karo putu putih sampeyan. Serban karo kethu sampeyan niku wis putih, suciya lahir batin sampeyan, gayuwa katentreman, gayuwa kerukunan, gayuwa kabecikan. Ora kok malah ngumbar swara gawe panasing wong sing ora dong supaya jagat niki geger. Terus sampeyan kula takoni, niku pendhita cap napa, model napa kula tak takon. Ngoten. Loji Tengara niku merdika. Loji Tengara niku negara merdika. Ajeng mangblengket dadi karo negara Ngastina. Prabu Duryudana karepe kepengin jajah negara Loji Tengara kanthi sarana tembung sing apik, tembung sing manis. Apa mbok anggap Prabu Bel kedue beh sak wadyabalan niku wong bodho, wong blereng karo kamukten, wong sulap karo derajat pangkat. Mboten. Sing jeneng derajat pangkat niku ora digawa mati, derajat pangkat bondo donya niku mung gaduhan. Niku mung kanikmataning lair, niku kanikmataning kadonyan. Mangsa kala Prabu Bel kedue beh wis titimanci tinimbalan ngersaning panguwasaning Gusti, bondo donya derajat pangkat ora kula gawa. Luwih-luwih sampeyan kula tak takon karo sampeyan. Ngoten. Kabecikaning kabrahmanan, kabecikaning ulama, kabecikaning pendhita sing nganggo serban karo putih niku dienggo sangu sesuk
supaya sampeyan iku entuk kasuwargan jati. Mula tumindak sampeyan sing apik, tumindak sampeyan sing becik. Nek sampeyan gelaring brahmana, gelaring pendhita, sampeyan gelaring ulama, ming tok nggo ngobah-obah katentreman jagat niki, terus nuwun sewu, gunane napa sampeyan nganggo serban ketu sing sarwa putih? Terus gunane napa sampeyan ngagungaken asmaning Gusti ning tok nggo ngobong kiwa karo tengen sampeyan? Mbah. Kok ora wangsulan? Ora iso wangsulan. Kula tak takon. Engko Prabu Belgedwel memang pateni. Kula ora bakal kuat nampa cundha maneh. Upama tanake dadaning Prabu Belgedwel mesti kula tekaning pati. Ning nuwun sewu, sampeyan mateni kula rumangsa sampeyan menang. Ning sampeyan dicacat dening jagat selawase urip mergo sampeyan pendhita sing mentala mateni karo sak pepadaning titah. Dicacat. Le nyacat ora mung menungso, ning sing gawe jagat nyacat karo sampeyan. Sing gawe jagat getun dene percaya karo sampeyan minangka brahmana, minangka pendhita, minangka ngulama ning sing mangkalalke getih sak pebadaning urip. Sing gawe urip getun, sampeyan ora bakal cemplung swarga, dadi intiping neraka jahanam. Yakin wis to. Mergo sampeyan pakatine kaya ngoten. Kula ikhlas mangpateni mboten apa-apa. Ning nek sampeyan mengke le dadi brahmana niku bubar ora karu-karuan. Siswa sampeyan mergo sampeyan pakatine ora prayoga, ampun nyalahke Prabu Belgedwel. Nek sampeyan kuwalat karo negara Ngloji Tengara, aja nyalahke Prabu Belgedwel. Nek sampeyan kuwalat karo tekon sampeyan sing ora becik ora prayoga, aja nyalahke Prabu Belgedwel. Semono uga nek nganti pusaka niki temama ning dadane Prabu Belgedwel ora apa-apa, sampeyan aja isin. Loh, mestine kowe bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Ampuh karo orane pusaka niku gumantung sing gawe jagat. Sampeyan ora tau ngerti critane Nabi Musa? Iya. Loh. Aku tekan kono-kono, mboten tekan kono-kono. Ning niku ki Narya Kaca Benggala. Apa to sebabe tongkate Nabi Musa niku ampuh? Mergo Nabi Musa entuk firman saka Gusti Musa. Tongkat kuwi tabokno segara, mergo entuk firman mula ampuh tongkate tabokke segara belah. Niku mergo saka panguwasaning Gusti. Ngoten. Nek bar niku ora entuk dawuh saka sing gawe jagat ya ora ana apa-apane. Pusaka niki ampuh. Nek Gusti wis nitaku utawa paring pangandikan, cundha maneh aber dayane. Niku nggo nyuwek degan kowe ora tedas. Ngoten. Dadi apa-apa niku marang panguwasaning Gusti, aja rumangsa ampuh, aja rumangsa digdaya. Mang coba nek mboten pitados. Nek nganti ora temama ning wetenge Prabu Belgedwel weh ana pendhita kewirangan. Lale. Oh, Ger. Ketiwasan, Ger, ketiwasan. Nuwun sewu, Ger. Nyata Prabu Belgedwel menika mboten namung digdaya, nanging pinter anggonipun mulah pangandikanipun saengga kula menembe kemawon kewirangan, Ger. Lajeng kados pundi? Menika ketinggal Prabu Belgedwel nungka dhateng kula lan panjenengan. Wah, golek margi kados pundi sanganipun pados Prabu Belgedwel saged sirna margalayu. Lajeng ngersanipun paduka Prabu Belgedwel kados pundi? Teh Prabu Duryudana kae pambegane kaya ngono mriki. Luwih-luwih Prabu Duryudana kae dikupengi para pandhita, para brahmana sing seneng nglincipi carang papak, sing seneng adu-adu kono adu kene. Watake nista budine Candala, seneng yen to jagat iki geger. Mula nek ora nganti padha eling Purwadasena aku Prabu Belgedwel sing bakal ngelekake. Sira pingsan pangraka hukuman sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita. Omong sanggang pratangga pati jumlah saking Brang Wetan. Kalingamega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan. Dewasane wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro